Kucingnya akeh. Gedang, Bos. Gedang apa, Bos? Tilik wong nyapu, Bos. Melok, Guys. Padang iki lho. Dari sapa, Dik? Wah. Iki sing tuku gak sing sapa kae? Iya. Sing abri ya, Dik. Iya ya sing ngabri ya kaloro kuwi. Ki wong petel iki lho. Bang petel. Wong petel iki rina wengi nyapu iki. Lah Mbak Sit dhewe sing kono. Hah? Mbak Sit. Iya kan, jadi yo sing kala jero sak mengambane. Dijukane ya wong kontrakno ya ora gelem. Ku kucingnya alusan. Padahal pinggir pasar loro mah wis. Loro pasar tadi lah. Ada mah tomo pipi iki. Tak guna nambah. Bangun barengane wae mesti dibokak dhewe ya. Ya. Bisa sih kontrakan iki guru SMK sing wong Rebo iki wong udah 4 tahun. Nah, bisa kadang ditabungi kan merabat rezeki aja tak rezekin lho. Ben kata Padang. Padang ini kan ngalor ngidul rapate rono kula iki. Aku babat-babat tok pecan kula, Mbah. Ana wong guyu betah guyu jenenge. Unine. Yo. Awan-awan ngono kuwi. Lah ana bocah maja sing runtang-runtang mbak anak iku lho, Mbah, kuwi wae ora guyon tak sangetan kono. Kok ana bocah guyu aku. Adi katanya ya, Dik. Siapa? Adi. Lagi siapa? Iya. Cuwi. Oh, Padang. Iya Cak, Edi to. Diobong bae iki lho sing duwe. Adi, bojone Piang, anake Mbak Cuwi. Iya. Ya, aku kok katanya maja kan. Tetehku, Mbak, ngono lho, Mbak Piang. Ini ngene wong Madura sing lanang. Iya, mbek wong kowe, Dik. Betul. Cuma sing adine Tanjung, mbak kene singgahan kene wae. Ini kan ya dhewe kan obong-obong. Tak puntungi, Mbah, kono kok garing kok, Duh. Apa lek pentungi resik, Je? Kono, Mbah. Resik. Terus kok senene wonge, Mbah. Lho, tok kono kuwi, Mbah. Mana aku ngobong ning kene nang tok kono kok. Krotak. Bakulan ya. Yo, Mbah ben rejo. Sini opo wae. Wae tanpa kulon lho, bensin lho yo rasane. Cah ya ora dadah li. Saenenge lah. Iya. Iki lho, nak gelem lho adine nak ora gelem iku. Wong anakku ki angel. Adine gak sing Pandi kuwi ya. Aku ndanane Joko Yudi-Yudi lho. Jane neh, Mbah. Iya Yudi-Yudi lho. Gak tau roh aku. Ya papat lah wedok Arep sitok Mbak sing Sit sitok. iya. Pas aku telu. Duh, wong iki lho pas ku liwat ambek anake ngetan rono tas ora guyu. Sakane wong bocah guyu. Ya nek tambuhi saking kowe gak ora. Ini tek sapa kae? Sapa marah? Kata marah kasih tawan kene rekane monggo. Kurang opo ya. Saiki bangun nang omahe kono dhewe, Mbah. Piye? Saiki bangun nang omahe kono. Sapa? Marah. Marah lho, Dik. Iya lumayan lah mertane dandani. Eh, Mertane ke Padang, nek kowe liwat ben ketok tak syuting. wong etanan. baru di sebelah rumah sak. Cek loro kamu tak ya, Mbah? Enggak. Wis sak kapoke lho omah paling kiramen. Mo jare pojokan ta piye, Mbah? Pojokan ono apa? Nah iya, pojokan madhep ngalor madhep ngetan ya padha wae. Mama, iki kan lucu. Terus sampai
pojokan ya ora pojokan. Maksudnya mojok lho, Mbah, paling mau. Paling mau kok mojok ngono lho. Ini kucingnya, guys. Kucingnya. Tapi digono foto-foto sing digori ya sing kene iki. Kuwi latar lah ya, Mbah. Kok masa kok omah pol pinggir. Enggak main. Kana lho melok nyapu lek Im. Ben resik. Saben be tokokno Mbah kuwi lho, Do. Anida pat-pat rek Im jajan. Bakul jajan. Cah, ayo nono, mama, ayo nono. Saiki nek dhewe wong e. Karena malah bersih-bersih. Lah Im. Nggak bisa. Ya amal jatuh. Mama, dilakukan kan anak asap. Keluar di mulut. Dimasukin ke hidung. Ini mama saya. Ya ndak kelihatan. Jadinya tidur. Kucingnya tidur, tinggal mbok nyapu. Nah. Ya jabut pisan bero ranjine. Oh, Dek. Ora dinggo lah sam kelar jabut nek kadung bapo. Kucing kan ndi ngiyong-ngiyong. Ini. Si Ama. Kucing. Si Ama karo tidur. Ya, Bah. Gotong pun endi ya, Bah? Dek, pengen kecemplung Brung. Meneh nang munggo wite di tegori le Im. Wite meneh nek ditegori malah padang ilah-ilah lah iki lho. Nah iya. Ngono iku diuruk barang ya cah-cah dhuwit. Nggo nguruk pelem nganggur. Ndang ya. Dhuwit dadak dicah-cah. Dek, kecemplung. Kok brong Wow, blek Halo.
Dek, iku mana paku lho. Neng kayu, lho mangap. Wih sorbet. Sorbet iku lho. Sorbet pelem paku kantel kayu. Ora sawang kena sikil. Oh, dikai awalan ya mah beneran. Jo, emplong no, malah mbok atang-atang no, kurep no. Ya. Pang. Dek larek agak resek-resek iki wis sedina dhewe. Gentah sampean tinggal pri-prian. Sama iki, guys. Apa kuwi? Sangat tidak berguna. Aku mang nebasi sawang rek im sedina lagi bar. Bar, Bu. Lah kok nang kratak-kratak kaya apa nine? Aku ngono iki. Tak kok jendela kok nang geni aku. Mendarat endi, guys? Engkau delok YouTube-ku ya. Rono kuwi Petra tenan di. Anak ular. Majal. Anak ular. Endi? Ku mana nggon uler. Ih, kowe nek sape. Lah wong kok apa reset temen kacang. Tapi nek iki ya sapi ora doyan cah ya iki. Maksudnya wis tuwae ora doyan. Wong kroko kok lek imiku tunggake garene ra kratak kok nek medeni wong. Aku wedi kok. Tapi ya lumayan. Dulur sapa nek? Kapan? Gak. 10 deh jare rul sadak le ya. Jare Dik Umi lagi kemis iki. Iya, bareng kowe kae lho nggone api. Mak Min lak rebu. Mama. Ini jare baru yo. Iki kemis. Ngerti deh nek ora yo. Be aja. Wong lang selang untuk parijan. Wong tenyi wong wae. Ora wis parijan iku. Iku kandelan lemahku kae lho. Gimana ngempar kono kabeh ngaor-ngaor mang kok. Wow, bakar sate. Mama. Ini dicokot ular. Kok berang Duh. Senani Mbah Patno mang. Aku jenenge Patno wae ora kan terus. Coba dikatakan sing nyaku sapa? Wonge ora aku dhewe wong ora aku. Dua apa? Lah yo, wong iki mang jenenge. Aku yo ora tau roh wonge. Nah yo. Wong iki cilik tapi petele ra ukur ngono lho sing bapak dik gawe. Gorengan delok. Maksudnya wonge bener ora recekan kok. Heeh. Meong. Kuru lho demi wong sias lho saiki. Ora tau ngiri ora rino. Aku kudu guyu deh. Saya pendewe. Iya. Halo guys, ini kucingnya teman saya. Tapi nggak kucing saya. Cukup sekian dan terima kasih. Dadah.